kembang Jabu Diponirmala. Nggih napa mboten? Kakang rada kados pundi? Alah konangan karo gendhik siji iki. Wah, Petra ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi peran Manikmaya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Dados pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi bloko. Kita napa ya jenenge? Ulun kula aturi bloko kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulun kula aturi kita. Aduh. Kula aturi bloko kalian ulun. Sakarepmu. Bagong. Nun. Bloko suta blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau bloko suta blak kotang terus terang. Mboten ah. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Ora ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pratangga jiwa wujuding kembang lan kembang Jambu Diponirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niku uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten lho. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Nadyapada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Monggo sampeyan padha-padha putrane. Modar aku. Ning Bali Martya Kunda Manik sami alok yen to wonten titah ingkang minggah Kayiwangan jagat Dewa Bathara mboten kanyana-nyana. Kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling Panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Dalah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendhita kok cah edan-edan iki. Dong apa sowan ning Kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bali Martya Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso. Samboten-botenipun resik lahir batosipun ajrih menawi kenging walat. Lah capi to? Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok, mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya wong gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to, mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalat kaliyan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulun Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Saka Mutiara Jamrut Ergeni, kowe netel Mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Dadalke Truk, aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane 4 ya. Hyang Bathara Guru tangane 4. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki 4. Tenan ora? Petra, wonten dalu pukulun.
kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk meneh iki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen musuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Wang Pikulun Bathara Guru kok dunekke keleke papat. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabat-abat rong tau wani karo Wang Pikulun Manik Maya. Lah kok iki bocah iki sore kawani karo sang Wang Pikulun Manik Maya ki. Adalah. Terus iki tep apa wong e, Tru? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot Iwang Pikulun Bathara Narada. Weh, iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog dengkul. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Konjur arep nang kayangan arep ngawur ora. Ana kawan wonten dawuh Pikulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku pawita. Kowe kuwi, hah? Lah kok muni wita aja rame. Kita iki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celutelane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu mumet aku netane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walak. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung mung perkara cah. Mocap petuk siji iki rek. Ulun ki aku. Lah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petro kanthong bolong. Wonten dawuh Pikulun. Padha raja saprapta kita. Weh, kowe ya kita to wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger ya, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan to. Nonamit pasang Kalimantabe tinebina iki lho duni dumawing tawang towang. Tinepakno ing tulak manuk Pikulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula nganturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya Petro ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petro kantong bala padha raja saprapta kita. Nggih, Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pikulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petro. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih Pikulun kita sowan ing Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Lho. Ladong. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pikulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es ngono. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong lho raja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nering Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, caedan tenan ora. Wis dewa ora kajian iki wis. Petro padha raja saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja saprapta kita. Sapa iki, Tru? Bathara Indra. Kowe nggon film kan? Udu. Ora ana telu to, Dana, Kasina, Indra. Iki dewa ya. Wah, kok tak tendang modar. To tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih Pikulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pikulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih sampun boten kirang prayogi.
Petruk Padharjo sapraptamu. Pukul Nyama Dipati Wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wak mburi ya? Bagong Padharjo sapraptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang pikulun Yama Dipati Wilujeng. Bekti kula konjuk pikulun. Iya. Ampun dicabut? Ora. Mang nang kemawon mengke ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya, iya. Iya, aku iya. Enggak. Edan lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae ya biasane. Petro Kantong Bolong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun pukulun penyarian Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Petro. Pangestu tampan ana. Nggih. Bagong Padharjo. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya? Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula kunjuk pukulun penyarian. Iya ya Bagong prayoga napa kawan. Nggih. Lho, kok guyu apa? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun penyarian ketoke seneng nek aku ngomong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambeng ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Rara. Petro dalem bukul. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Ampun ta anggo bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sapa paduka Iwang Adi Pukulun. Petro kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah nggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh, bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ah ngopo Bapak dadi kere ning jagat ki? Ngertinya dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakane Bathara Guru kok ngere nang Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopiok nang weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya ten. Ning bapak kuwi seneng ngono kae kok. Wah, Semari pancen aneh. Lah nggih, nek ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun Pukulun, mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane ping kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, aku iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube ki sapa? Bakule bakmi. YouTube ki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning ngendi kok ngono kok? Iya iya. Kalahe ora omong. Aku omong dhewe. Sabanjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrum-magrum, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten.
ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula uripe para apa jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab tetukulane ya bab ayem tentreme ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petro. Nggih. Cobi to. Nek teng pundi-pundi bedaning Panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning Panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun masinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petro. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset dak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petro. Nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya perkara Brana Picis dibutuhake mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak iki dadi pengayomaning Pandhawa bapak iki dadi panakawaning Pandhawa nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa ora Petro aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku entekake dhuwit. Mengko bangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entekake dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku karepe bapak. Iya Petro kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan. Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayom ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi metik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang tritis mesti ngono ta, Tru? Heeh. Nilai losmen ta kowe ora?
Ora ya. Wah, iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti ka aku? Aku mula omong, aku liwat Serungga. Ah iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila sowan kula sampun pun Bathara Guru menika wonten supalelaning penggalih sak mangke paling ogungan. Kepareng sak mangke mandhapaken sekar Pelempertangga Jiwa lan sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparikta dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelempertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Tru. Oh, bapak iki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Yen namung kula kuwi mawon supados suasanane rada tegang ngono lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul bun-bunamu. Nek wis tak sebul bun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelempertangga Jiwa, kowe ngamuka ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep Manikmaya nggunakake cis Trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Lah niku kula wis disebul bun-bunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul bun-bunane. Wah, Semari banci ndek banci ladan. Iki kok sing dadi korban aku ngene. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Engko nek ditamani cis Trisula sing modar kowe. Modar nang kene. Aja kuwatir, Bagong. Wong mati ning kayangan ki jujuk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, Hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana mati ning kayangan jujuk swarga iki mendapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tak ngujak lho. Agenge pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuaning kayangan dadi jagjot-jagjot. Ajak ora? Ayo ajak. Ajak ya wis. Ngono kok geger ora. Ngono Petruk nggih, nyuwun pangapunten. Namung sedelo kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topat Desa Karangkadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinaya pusaka wonten ing Karangkadempel Pukulun. Jaja muntap lir kinatap duka yayasinipe. Netra kocak mundarandir. Hidup nyomangolon coko wadanani rombaranang ing Kakang Rodo kados pundi Kakang? Ndara dase tadi. Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh Paduka Dipati Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa. Lah dalah nyata. Petruk sowan njaluk kembang Pelempertangga Jiwa, kembang Jambu Dipa Nirmala. Monggo Purbawasesa ngasta Paduka Dipati Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten?
Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk nek diparingaken ya. Menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan murungoke dinten kula menika dewa ingkang Bancindhe Banjiladan. Leripun sampun kathah ingkang badhe nyuwun Sekar Plempertangga Jiwa miwah Sekar Jambudipun Nirmala mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo ning kudu ngati-ati lho Di ngati-ati le atur wangsul anggaran Petruk Kantong Bolong ning nganti panjenengan sisit gone paring pangandikan Petruk Kantong Bolong arep apa-apa bocah niki bocah lantik batur niki batur sing pinter mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digojak-jakan dening para Panakawan. Petruk dalem iya Panakawan Petruk menawi ngaten nyuwun pamit pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pukulun rada kula nyuwun pamit. Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Kakang Narada. Menawi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita iki Petruk iki wis metu ning tempat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patosa nggadaken pangandikanipun Iwang Pikulun Rada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petong, tak glejak. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nanti. Mengkono, nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane nganten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakatine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipun Nirmala kembang Plempertangga Jiwa boya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira Bancindhe Banjiladan. Ayo ata nggih mboten? Iya Bagong. Nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra? Kanthi niti preksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora tayake menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Plempertangga Jiwa kalian kembang Jambudipun Nirmala nggih napa mboten Kakang Narada kados pundi ala-ala konangan karo genjik siji iki wah Petruk ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi Manikmaya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Dados pundi Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi bloko. Kita napa ya jenenge? Ulun kula aturi bloko kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulun kula aturi kita. Aduh. Kula aturi bloko kalian ulun. Sakarepmu. Bagong. Nun. Bloko suta blak kotang terus terang. Waduh.
Kata-katane kok kaya ngono ta? Kata-katane piye? Aku mau bloko suka blakotang terus terang. Mboten nah. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Ora ana wong saru kok. Mengiroke blakotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pratangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipa nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanta. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niku uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Nadyapada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Monggo sampeyan padha-padha putrane modar aku. Sapa? Wah, ora denge kok dadak omongan ora. Ayo anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Goreng kai Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Cah kok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak menake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantos malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kaya anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan. Mastu nama sidam sekaring bawra langgeng ngilang ngawi gena mastu pun nama sidam Mastu Hyang Jagat karo Sinan Kandha kawisane Bira Pandang kunjung pasir kula jeneng ana nggih negari ku ditengke iki malah janturan iki ngapa saiki wah wong ilahe iki sebutane para dewa aku ya iso nang wong ilahe sekaring bawana langgeng sekar mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulun tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Nanti nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti to kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong iki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh berarti aku dua anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petra karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem e. Oh, titenono gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, "Non. Waspadakno." "Nggih, ulun Bathara Indra." Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat? Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Bagong omongan iso ditekuk-tekuk ora.
Kuwi jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan-nyuluhan. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngomong bapak. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan kowe. Sumok malah aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mewang Adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petro. Monggo Petro iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plempertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nan penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk kowe tak kredit kok. Lah ciduk kan dikredit iki bangetan. Lah ya men sakarepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep adem nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya, kerubutan para dewa. Bocah iki suarane kok ya sampeyan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu Yama dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa apa rumasamu aku ora nggawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong. Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama. Ledan iki gak bali meneh ki piye? Endra iki gak merucat ki piye? Apamu kawan kowe? Lendange tak kesrok. Aku brojol dhewe ayo. Bagong wis sepeleke cah dedoya. Nek mung digendhong aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku. Weh ya mati-mati. Wae Bagong gendong. Sadipun dilelampaning kayuwangan tadi. Namung sejatosipun menapa paduka dawuhaken menika yektosipun namung badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae. Mesinipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk Ambaya wujuding Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Inggih Kakang. Nanging kula nggadahi pemanggih sanes. Pemanggih desundi. Kakang Semar anggenipun badhe ambangun Karang Kadempel menika kuwatos sing manah kula ngembari dhateng pangawaos ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun gadhahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lha kok badhe ngembari dhateng pangawaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu.
sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka. Inggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong. Syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata. Kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong, nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandhingi Panakawan, kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti. Kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang. Inggih monggo lajeng. Sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka. Kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka. Menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng Pangwasulun. Nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badranaya. Ha iki monggo ning nuwun sewu lho. Nerada tunggak waru tunggak dadap. Tegesipun menapa Kakang? Menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu nggarap. Kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih Kakang Rata. Inggih kula semanggaken. Penyarian kula wonten timbalan ngadhawuh budhal kang padha sibu. Jeneng ulun nedya mudhun saka ling sira Kandhawaru binanggun manjing telenging Suralaya. Kula ana nang istangan dawuh remadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kene ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Pelemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha. Ranggana makawe kelari rawang bener kandhamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir kok, aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jari bapak aku digdaya, tak diajari nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe urung disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya Piturut Tampa pangestu Tampanono nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya Piturut Tampa pangestu Tampanono. Kula pundi?
Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma kae. Wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Ha ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kaja. Ya Bagong gak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong ming angas-angas kok. Ora serius mula kula grup. Kula obah tiba terus mlebu meneh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula kaja. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampanana. Nun niki sangat anggen kang dadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul-bulun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalane Pawang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ning kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi gareping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, kowe dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing demongke Petruk ki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karangkadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesandulita. Lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Pengen ora suwe nek dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Montute bapak iki, aku wingi ditutuke 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula purun wangsul penak awamu. Yen mboten purun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condol di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condol di muka. Ora apa-apa ndung adus kok awake dhewe. Kawah condol di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condol di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Lah ya mulih. Lho kok ya mulih to? Wis wajib tak paneni kok mulih. Ora usah wedi, Tru. Kawah condol di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku mung ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten mantun. Nek gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula nek kepengin boyong Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala. Niku tok nggo sah bapak le ajeng bangun Karangkadempel kok Pukulun.
pikiran meneh ngomong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksudnya piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwang karo kakangmu, iya. Arep wani kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wajah. Ayo wani bobi. Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubutan wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kani kaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Buri iki lho jurang iki lho. Batu panasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nendi? Petro. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar jambu dipun lan perem pertangga jiwa. Walah. Iki adewe tekan omah isih diunek-unekke bapak rene. Ya nek men diunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gua abrak apa anak kaya ngono. Cuman rak cangkeme ngono ku ya. Mesti ora. Iya iki nggih pun Mbah. Bangane kula wangsul tekan omah midulaunekke bapak. Wis kok modane kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe nek bojomu lempoh. Bojoku ayu wae. Ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane degumu mlocok ora. Kuwi senengane. Kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petro. Lho sapa ya, Tru? Mengko Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh, Petro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok. Yo!
Petruk kancamu aja getarane aku iki kenal karo kowe Petruk sapa Truk kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti aku ana tepung karo kowe iki senengane ngapusi sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku panjenengan kenal kalih kula lho oh ladal ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku engko gek kowe iki ya buta to ngaku wae mulane wingi pitik kuthukku do modar iki kok cokoti ya ora oh kan kamu buta-buta kaya ngono medeni truk ora iki lho ana buta teko truk nganggo kopiah ya wis ben mengke wae ora Petruk aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren lho Widodari uduse to menengo to menengo sik apa-apa tok saut iki ben omong sik engko ora dhewe jelas ora apa-apa disaut ha kamu nih aku medun saka Karang Kawidodaren masa Widodari bentuke kaya ngene aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa jin kok oh wis rasa takoni paham aku sapa iki nganu iki Jim dan Jum ora serial TV ora apa itu Petruk kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim sadurunge kowe dijaluk dening Semar kowe nyegat begal karo Semar diduduti awakmu kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk wah Begawan Solontara iya ngopo jare jenengmu dudu Petruk sapa Raden Pecruk kok iso dadi Petruk ya oh dibenerke karo Bapak Semar terus kuwi sapa ya Truk kowe tak critani ya kok aja lara ati ha aku iki jane dudu bapak anake Semar aku anak bapake bapak sambungan wah ngono pedote kok endi maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan mengkono heeh iki bapakku asli masa heeh bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa wah bajigur kowe anak dewa heeh ya nyun ngapura gong terus aku kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar bapakmu ya ora ana mbokmu ya ora ana dumadi saka ayang-ayangane Semar sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana oh tepung aku nero Asih Asih Prana Masih po Asih nek Masih tepung aku klawer to udu Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk aku Begawan Solontara saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali wah ora tau pulang iya Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula
Petrona kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe singkirke aja melu-melu. Jatah sumbari dewane pirang-pirang bapakmu lagi ngladeni dewa siji ya ana dipati nganglang jagat ayo sedul modar nek ra prayitna Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora aku ki mek ngomongi ora medeni ora mek ngomongi mek ngomongi wong urip nang dono iki dibajeke omong kosong ora ayo delok bapakmu nek grep kae tro ya wah ayo kaya ngono kok dewa bubar mawut ra karo-karan galo wah seneng ayo Gandharwa Raja Bali Salantara nggih pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara sinten tiyangipun nggih boten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula namung dipun mong dening Semar Badranaya sinten ingkang badhe gendhak sikara dhateng anak kula boten mentala nyumurupi penangisipun anak kula kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kaliyan panjenengan. Salantara pukulun Yamadewati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggal jebul nyawamu mangsa bisa ngrawet tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng put Gandharwa Raja Bali. Kok iso tok jupuk nyawane ak pejet karo mendinge lah sebabnya bapakmu dijak aduh oh nggih Bagong tangan enek-enek genah mules mbok yakin aja kok dipelintir kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak wah lancar waduh Bagong wong edan wah lancar kena setute larane ra kok dipelintir padake gawe ntrontro woi adalah wakayanganmu Rahmat
Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima kencang warudaya mak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pukulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sanjane para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendhelikan awit wedi kawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula ya bener sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuhana bandane angka loro rusuhana bojone angka telu rusuhana anake mesti bakal mukap inggih mula jeneng mokal Petruk ki atmaja kita Petruk ki anak kita inggih penemune Hyang Pikulun jagat Girinata wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pangertine Hyang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Hyang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar oh ngaten Bu Kulun ya wis ngono wae ya Salantara kita bali marang kewajiban kita Petruk ben bali marang Marcapada bali marang Karangkadempel oh iya ngestaken dawuh ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati marang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Hyang Jagat Girinata nggih ngestaken dawuh Bu Kulun wis ngono wae ulang kondur makayangan sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun ya wis karya slamet ya Petruk bali nang Marcapada nggih ngestakaken dawuh nek ora gawe geger ngawal ah. Ngopo e, Gong? Jare tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Kula iki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Gur talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo tangan yang apa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis-wingis tutuk mangolir gua sela mangling tutuk mengolir gua sela mangling Petruk dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku ana ngaku kok ya ora apa-apa Petruk wis kowe bali kandha karo Semar
Apa sing dingendikake dening Wang Pikul Narada? Aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikul Jatimurti. Jeng napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk. Lah kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh monggo aku iso ketemu karo kowe Petruk.